niku riyen niku jaman Huawei niku lho. Wonten tiyang niku duwite kari 800.000. Wah, iki kudu menang saiki iki. Bola-bali kok meleset terus. Kudu menang. Tekok wong piye ben menang. Dateng tiyang, "Kang, aku tak tuku lotre piye carane menang?" Ngene tak kandhani ya. Kowe roh ora dalan nyar sing njaba kutha kae, outering. Yo. Ah kono ning pucuk, ki nang kretek nyar. Ro, nggih, yo. Lah ning kono pinggire kretek iki nang kali, nang wit doyong ning kali. Lah ning kono kowe semedi ora metu. Danyange. Nek danyange metu tekono nomere nurut piyambake ngriko. Semedi medal danyange. Ya lho apa le? Kula nyuwun anu Mbah, nyuwun diparingi nomor ingkang mimpang tumbas lotre. Oh, nomor 36 wangsul tumbas daya yatrane 800.000 tumbasake nomor 36 medale 3. Wale apun wangsul melih teng wit ngriku ngisore wit ngandhape wit niku semedi melih medal bae niku danyange niku. Lah apa kowe rene neh? Niki Mbah sampean niku ngapusi kula. Kula niki tumbas sedaya 36 jebule sing medal 3. Oh nek ngono tuku neh 6. Aku diwalik tetep wae 6. Lah ya trone pun telas Mbak nyilih. Nggih ngampil akhire oleh neh 1.700.000 tumbas 6 telas daya ditumbas medal 99. Wale jebule diwalikan. Semedi mulai ngriko ngisore wit wis semedi medal danyange lho. Lha apa le kowe rene neh? Mbah pripun dawe 6 sing medal 99. Lho ngene ya tak kandhani kowe roh apa sebabe aku kok ning kene saiki. Kene napa Mbah? Lah aku biyen kaya kowe ngono terus klera-kleru ae semedi akhire kendhat ning wit iki.